dhisik ae. Wong isih apa wong bukile terus entek lho Mas. Wong mlebu separo. Wah, jan alhamdulillah Mas Gure. Alhamdulillah Mas Gareng juga. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Sepinten kalepatane kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Sedaya kalepatan seniman Madya Laras Gemah Mustika dalu menika nyuwun pangapunten Mas. Tindak sowan dalemipun Rama Sukemi. Bapak Sukemi sekalian Ibu Marija. Alhamdulillah keluarga besar ugi bisa kuyung sedaya penonton warga masyarakat wonten ing Laladan Sukorejo. Ya. Wis menehi ngerti sing jenenge Sukorejo, Suko ki seneng rejan-rejan. Suko seneng rejo sing ngarani. Nggih rejan-rejan. Ora beda hajat yang saking Bapak Sukemi beniki. Rejane luar biasa. Oh, mboten rejo pripun wong. Saka luar Kota Ponorogo. Jakarta. Niki alhamdulillah mugi-mugi padosta rezeki teng pundi kemawon, mugi-mugi saged dados berkah, mugi dados rezeki ingkang leres. Allahumma amin. Allahumma amin. Boten kata lupen Mas Agus luar biasa. Mas Agus luar biasa. Menjunjung dhuwur, menjunjung nama baik Reok Ponorogo di Jakarta. Tentang awan mau ya wis reokan Mas. Sedulur Warok Ponorogo. Sedulur Warok Ponorogo sing manggone ning nggon sing kebanjiran. Iya Mas. Iya Bekasi iki banjiran. Ning muga-muga Mas Agus ora banjir banyu ning banjir rezeki. Amin Allahumma amin. Ora mung Mas Agus dhewe, kalbu warga bengi sing hadir. Nggih. Tansah lumintu rezekine. Amin. Paringi seger nulasan. Amin Mas. Bakule ya lapis. Dagangane entek kabeh. Sing mlebu rene sing nonton wayangan mulih kabeh ya sehat. Kathah rezeki, panjang yuswa. Sing flu ya ndang ilang. Sing lara boyok ya ndang mari. Sing nesu karo bojone ya ndang mari. Sing lara mumet ndang mari. Sing lara boyok ndang ilang. Ngomong anyang-anyangen ngono. Kulino kok jenengan kula nuwun sewu lek tenggene Sukorejo Mas. Anyang-anyangen ki paribasane niku napa to Mas? Anyang-anyangen lek tenggene Sukorejo niku paribasan penyakit sing digoleki. Kok penyakit sing digoleki iki piye? Anyang-anyangen ki akeh apa sithik? Anyang-anyangen. Anyang-anyangen ki sithik-sithik apa akeh-akeh? Ya sithik-sithik to. Mula saka kuwi berkah barokah sithik-sithik rezeki sing halal. Oh ngono. Niku nek tenggene Sukorejo ki ora enek rezeki sing ora barokah terus dieneke tasakuran. Niku lek Sukorejo mboten wonten. Ya. Iki kula mboten kata lupen ugi niki ndongake dulur kula lanang Mas Muhammad Anwar Bahrudin. Ya, mantene priya. Nggih. Bagus grapian senanan. Tenang Mas, ngantek aku mlebu ya kopi ya glas. Mboten Mas pun ping gangsal Mas. Sampeyan mlebune kasep. Malah kasep apa ping 5 Mas. Wis ping 5 ugi pasugatan Banyumili. Banyumili. Sing jenenge tela godhong enek. Enek. Tape enek. Komplit. Delalah enek. Rengginang enek. Enek neh sing toplesan kuwi Mas. Apa kuwi? Enek kono tulisane Hongguan. Roti. Bareng tak delok jero sine jemblem. Kula nggih wayah bodho megah dosa Mas. Ya minta jupuk ngono terus tak gane tas tak domne bojoku. Pokoke ya diberkat. Ayo kirmah to Mas. Mboten kata lumpen menika putri ingkang dados wahyuning kang tinemu, wahyuning jodoh, wahyuning katentreman panjenenganipun Mbak Alif Rida Dewi. Mbak Rida Dewi. Saking Laladan Pangkal Kecamatan Sawo Kabupaten Ponorogo. Bapakipun nrimo. Putri Bapak trimo. Nah, Ibu Sukatin. Alhamdulillah muga-muga trimo ing pandung. Unangan tek trimo barang sing ora bener. Iku jan tenan Mas, poso ngendikane iki wau Madya Laras Gemah Mustika jenengan singen kabeh Mbak Elisa jereke kok ya ora mokal.
Lho piye to? Jare ora mokel. Ning aku tahun sepisan bae. Aku ora percaya. Aku ora percaya kuwi karo sing bedhug kuwi. Arif kuwi ora percaya karo sing arif kuwi. Ora percaya. Ning alhamdulillah Mas, sudah disahkan oleh Kementerian Agama bahwasannya NU dan Muhammadiyah pada kesempatan hari ini, pada kesempatan bulan suci ini diadakan Hari Raya Idul Fitri serentak. Lek biyen dadi senengane siki lah sing tukang jedot. Lah kono kuwi lho arep kuwi biyen posone melu NU, bodone melu Muhammad. Kula sakniki negara Indonesia wis dipadakne. Niku wis padha-padhane kabeh Pak Polisi. Nggih Pak Polisi bodone ya diinginane. Pak Gandramil bodone ya wingi. Bareng kabeh. Ya tenan pembodong kabeh. Ning gumulku siji. Napa? Awakmu yo kok belas ya ora ngai THR ratu to Mas. Padha ora? Ya bodone lewat WA kok. Nggih, ning nggih mboten napa-napa. Kula kali Mbak Elisa nggih ngoten aku bekti kula Mbak Elisa ngoten. Padahal lewat WA kok njaluk THR. Nggih, niku kan nggih napa niku. Mas, nggih, becik mriko kula tak beto kanca santer kok. Mas Brit, ya niki sarene wekdalipun pun romanse radi dalu. Menika bola-bola kadang saking Jakarta, Sukorejo, Sampung, Balong, Sawu, Madiun, tumplek teng mriki mbok menawi mengke wonten wekdal ada. Nggih, saged kempal manggal kalih bola-bola. Iki sing dinteni kanca-kanca dasare piyayine ya iki senengane yo nyanyi. Iku lanang Mas Agus. Mas Agus, Mas Agus Piyayi Jakarta. Putrane Bapak Sukeni. Bapak Mas Agus. Iya Mas Agus. Mas Agus. Mas Agus ya tampil depan. Mas Agus. Pokok Mbak Elisa. Ora melok awakmu sesasi laras kok nggawa dhewe. Kamu nggawa dhewe. Aku yo nggumun jane aku ki lek bayar yo ora sekiro Mas Dhewe lho. Aku ki jane bayar ki padha karo transporte Elisa lho. Lah budal rene kok iso. Mas Agus dhewe Mas Agus dan istri. Wah. Ya. Pakai pengalaman